Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kuwi? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Lho. Duit pironan kuwi? Asli to. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret aku 1000 kono ngeketan iki. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Alami bawa wisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Kilon. Duwike kilon. Kaya rosok apa? Dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Nek rantek Jewer ndase, sop kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Suara. Ya kodok no. Wah, malah penak ngene teman dalan. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. kodok. 150. Dhuwit karo kodok milih. Kodok. Gorene. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodok. Ya. Jawaban sak liyane kodok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodok milih. Kodok. Ha iya gorene Ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Oke, niki dijik ditegani. Slamet. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Untu ora ngerti spesiale wong untu monyong. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa wis? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Ngetes Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Dikira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Ke. Hing sarina sak wengine
datan kinggang sarambon tene sapa lamun adot caketing ati hati-hati mundur nek wong golek kodhok Mas Heru golek kodhok yen cedhak tansah mulak sida asetu mbok lambene iki biasa ngono lho kaya kloset modele dhewe-dhewe lho tor pindho mimilan mie ayam aduh yo mintuna mintuna hayo nimas barengan tepi wajib sida asebe praya Jaipon. nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng nika Dik niken sik aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu turung kowe wis nesu neng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan oh kalau wes kok genuk ae saking penake kok aja macam genuk ae bal bekel Dik niken Dalam mau milih wong loro iki milih ndi ora milih kabeh. api malah sip malah sip lho Padha jembuke. lho jembuk apa jembuk Jembuk iki padha mine, Mas. oh yo ora Iya, kok iya. men nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho apa Oh, lah ngadeg kuwi ngadeg tanpa gocekan Yang piye mau piye? boleh dik lho 1 2 3. Lah. kok mau enak ya Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. iya weh kaya kucingnya Cina ning bakul kain lho ngene ra Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. betul Kelebihane apa gak enak iso cintai dhewe lho sangat Dek niken dalam suasana pun sansaya enjing Nggih. wajan lho weh lah kok kaya coba maku coba kayak piye Mas wajan weh Mbak Niken Dawa. wah anu bar tumbas kirek nggih lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya Ayo njajal to gandeng roman ki. coba anu ditemokke sampean kok kene sampean kok kono culno sik kodhok Iki ngorek kok kono. tuk kodhok ngorek Mas Suryat Mojo punang pinanganten ora ikhlas asana bui ralilo kita iki kan perang oh iya peran sip wekdal punika wanjinipun Suryat Mojo punang pinanganten Dauk Atmojo niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Jaja. manten pengarep Ndi? bacokan Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Iki gantal. bae wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah, Ya ki panganan.
balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur sak atos kuwi. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem boten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya, nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Lek Mas Hop gak sida Mas mantene sangklir. Ya ya bener lho wing ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok bayi dak ilang lho. Ki masa sitok. Entek iki. Karek sitok didak wae. Weh ta ya. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Monggo, Apa sing pelok bebas ledek. Monggo, pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo Ya Dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet. Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, kuntik bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Mosok ngempul. Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Dek duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngempul perenang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu alas. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke panuwun karo Pak Edi. Nggih, putripun Bapak Edi Santoso matur gunging panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya diberikan keamanahan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di Kumala jumeneng. Yuk musik. Kumala sepote. Ya, jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah, meneng bareng. Yo. Piye topane sajake kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak Dwi. Dalam Mbak ribuan. Dwi sik seneng ngadege Victor ngono. Lah Mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak mau. Loh, yo iku sitok pengen ero kabeh. Kok tak kirimi videone tutorial. Apa Pak? Wis. Monggo kersa yo. Nggih mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu maksudnya iki aduh. Yo katur. Dek ada dados. Ada. Terus yo. Apik iki. Astabrata suka. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji pena elehmu mlenjani janji kowe tega nglarani usahaku wis ra kurang
Oh. Koro-koro ing jagat kasirep sanaya toko Cikra guyu laka-laka pranyoto kabrabawan miyos sesang Bajranaya sampir sumanding teluyo gandeng dulai lai sadulit Yen tak rasa sedina kaya setahun Rono rene kaya wong bingung Rino wengi tan sisa turu Ambung tansah mikirke sliramu Wewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen sliramu Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh. Ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya truk becik kang isih nunggoni ana ing lokasi ana ing TKP nggih Mas Gareng becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune Dik Petro Dik Bagong anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya truk wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk? Nggih. Tenan kok Mas. Penggemar wayang iki sing ora kaken rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Mergo penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan nengenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Gong. Heeh. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh? Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Mergo sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya mergo saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Gareng Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Heeh. Mongko jaman sing saya maju saiki okeh Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi akeh banget. Ngono, heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Mergo omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh ngono, heeh. Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Isane mbung cangkeman kuwi. Heeh. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Gareng Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya, Lek. Iki wis mulai memanas. Ha nggih.
Tahun 24 tahun ngarep ki Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya toh? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kena ning aja nganti ngerusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petruk. Nggih. Merga napa to Mas Gareng? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Neng aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakal mau ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo alam-alaman. Rembukan, guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem nuran-nuran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang ketaman wuyung tepung wong kang ayu klambine Mas Heru oren ki aja leren. Tidak parengiren. Kang Maji to. Yo. Susah lamun den lap lekno darmane kat dahsub manding aku alpan ora tau roh ya. Wis metu ya. Tokne ae. Yo. Sanadyan namung sedhela nambani kangening ati. Dijawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa? Sek. Lilir sek. Sri Wahyuni. Sri kuwi pari rezeki, wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Waduh. Ayo, angenteni sik. Oke. Budimen ta suaramu? Ngelopor nembian. Ya. Sak nyandake nggih, Mas. Oh, iya. Iya. Yuk. Aku ngenteni
alon-alon wae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi kok ora serak ya? Enggak aman Nek kalau lembah. bicara. Kalau nyanyi enggak tekan. Ora apa-apa. Aja banter. Oper-operan mawon kali Mas Heru nggih. Oke no. Ya. Ya. Tak jaluk jo citra janji doh ni masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni Kowe nek pacaran aja kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne gurem cecer ya, Sek. Iso ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali kalih Lon-lonan sing kepenak. Katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kepret pisan wae. Kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni
lumrah sinden suarane entek iki lumrah. Ya ta? Heeh. Nek jare emang di lokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit toh. Lah iya. Ese ra ngombe kok kuwi. Ya. Status ning karaoke. Karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko Pranyata janjine datan citra gelang alit balot bisa saumpama aja lali kaleku Tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono to. Heeh. Ah, luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Ampun cecak omah banget kok werung ngotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin sesuk iki. Biasane 3:30, sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Heeh. Serampat. Yuk.